Lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawiya gelarira wang-wang ana satriya dedeke ora spirwa ngadeg ning ngarep aku mripate mandeng tampul kedhep bringo sing uler geni tumpangi kuping kiwa tengen sapa Den lho dhisik ngaku iki prajurit saka ngendi ditepungake wae prajurit saka Mbata Sarembak abdining Prabu Jayalengkara aku tumenggung Prawara Kendra dasar kepranyata kowe sapa Senopati Dwarawati Raden Setyaki Wresniwira Tambak Yuda Yuyudana Bima Kunring wah jenenge akeh keparat sing mburi sapa takon karo aku iya anake Semar sing ragil Bagong Widodo Joko Suwito Tusio Katmo kuwi jenenge sapa Gong jenenge rombong aku kowe ata nggo kabeh ki ora sing dhuwur sapa Petro Kantong Bolong anak Semar nomor 2 Petro Kantong Bolong Jeglong Jogro Ronggo Jiwat Dusminto Minto dus pangan saiki mengko selak mambu kuwi jenengmu kabeh ora aku mung ndelok sinden madang kuwi apa salah Petro padune kepengin ten heeh niki balane Jayalengkara Den sikat habis yo sakuwatir duwe jago ya Tru heeh ndara sencake nek wis mripate abang bringose tumpange kuping kiwa tengene nek mung njotosi prajurit kaya ngono kae kulino padha aku waduh aku nek mripatku abang bringosku tak kerok ora tumpangke kuping ora cukup kegedean cangkem dadi bringose karo cangkeme amba cangkeme dawa cangkeme ayo bali yo sawadya balamu lho bali piye Jayalengkara kon minggat saka Karangkadempel gelem bali sawadya balaku lawan wis boyong Semar Badranaya kena boyong Semar Badranaya waten iso nglangkahi kuwandaning Setyaki Babarawa wani harau sing tawedene apa ora minggat saka aku tak tebrak dadamu kene marganing patimu maju jangkah ana tumenggung bali mung kariaran maju margake jajalan Setyaki kene marganing patimu maju tumenggung Prawara Kendra ayo Gong iki ngopo lho Setyaki
Aja mlayu. Sapa iki? Wah. Lek no mripatmu gadena gobokmu. Sadring Jodipati Raden Werkudara. Lah, edian. Ketemu bantongane oh bapamu. Ayo tanding ngono. Raden Werkudara. Dra? Dra Werkudara rene lho. Apa? Nang masu-masu gedhek cengelmu modar. Diri tenan po. Aku iki. Ngapusi Bagong iki. Wong lagi berperan apik-apik kok. Lho, suarane kok malik. Malik wae arang digedhekke mau. Sopo kowe? Petruk. Jarene Werkudara. Petruk kantong bolong abdine Ndara Pandhawa. Walah dalaming batur kok mapake kridane Temenggung. Kowe sing dadi nyatane, Mas. Giri Rusi jalmotan kena kinira. Ayo, sampean apa aku sing tekani pati? Pecah siramu, ilang dompetmu. Lho. Lho perang kok nganggo nyolong barang. Saentuke kula niku nek perang ya pokoke sak kenane kok ya wah mati dene aku. Bangga tak ayoni. Ngawur sak kae. Yo, anak Semar ora mbelani desaku kirang lebaran. Kemempengan kowe Gong. Ora ngerti sing maju buta, cokot gulumu.
Tatu jero banget kuwi tatu siung. Mati kowe, Gong. Reng, Rene ya. Ngapae? Bagong. Kenang apa cah iki? Cokot buta. Kowe modar, Gong. Monggo kowe semaya telung dina arep nyarutangmu karo aku. Kowe pancen sengaja mati mensah to, Le. Wedhus. Modar kok ninggal tanggung jawab kowe. Ya wis aja dunek-unekke, Reng. Sing jeneng wong mati kuwi wis pinesti. Ha iya, arep dikaya ngapa Bagong mau ketoke kaya ngerol. Unek-unekke Ratu Sabrang ning ora nyono nek kae mau nggo ninggali awake dhewe. Iki terus piye? Ayo lapor Pak RT. Nggo ben dumumke nang masjid. Nek Bagong modar. Ya aja mbok menawa isih ana palimarmaning Gusti. Lah palimarma piye, Tru? Madirana. Bagong ngerti ora kepercayaane apa? Embok kuwi. Agama ya menggon KTP kok. Nek ngono dinutke karo agamane awake dhewe. Nek kepercayaanmu piye, Tru? Nek kepercayaanku ki nek wong mati ora mengkurep. Terus mlumah. Mergane wis ikhlas karo lahir batine, ikhlas ninggal donya. Ikhlas ninggal anak bojo kuwi nek wong mati. Tegese wis lahir batin ikhlas ya wis. Ngopo? Mati tenan, Tru. Buktine mlumah menungsane. Tegese wis ikhlas. Ning nek penemumu ya beda karo aku. Penemuku beda piye? Nek cara nggon aku ki wong mati ki tengok-tengok. Lho. Tengok-tengok. Beda dhewe kok ya. Tengok-tengok ki tegese sentosa lahir batine nggone ninggal anak bojo. Oh, ngono. Mergo engko lek tengok-tengok ketok kaya wong ora sedih. Ha iya. Mergo nek kaya ngono kuwi nek gelem tengok-tengok ki wonge mesti bakale ngapa? Mati tenan, Tru. Pindah tengok-tengok. Nek cara nggonku ki ora mung tengok-tengok. Lah piye? Wong mati ki ya omong-omongan. Njaluk wedang utawa udut-udutan kuwi malah wis ikhlas karo nyawane. Wis ta ora mayit njaluk udut, heeh. Mbok sing nalar, Tru. Isih urip menungsane. Kapake, Gong, cokot karo butae. Buta sapa? Buta saka balane Prabu Jayalengkara. Heeh. Ha terus ambo kae. Nek ngicipi ana maju ana. Wah, cokot nggon gulu lara tenan, Tru. Monggo butane sajae siunge ora landhep. Lah piye? Lah nyokot ngandhu ya. Aku ki mawar guyu ning wedi. Dadi keri-keri piye ngene. Heeh ta. Cokot kok mung digiyal-giyal. Ora dikres ngono ning cangkeme iki dindono-ndene iki dadi. Kaya dimiringke ndono miring. Keri ning gulu. Apa tenan aku ora nggara. Jajale le dowake. Gila. Tokapake, Gong, tamut ndase. Mangkel aku, mbok cangkem kowe. Sapa-sapa arep dicokot, sapa-sapa arep dicokot durung mateng barang dicokot. Ning goreng ki kangelan e. Ha ta Tru, keri ta Tru? Nang guru ramah iki dik-dik ngono. Ha iya aku ya arep guyu ki ya piye ngono. Gregeten tak emplok ndase. Kae galo terus kabeh rambuté.
Mbok nganti tekan rambutan terus kok. Heeh. Ayo aku nek ngemplok jero. Ayo. Ayo, amos rawara geden-gedenan cangkem legane ati. Kunjara yaksa patih kok kowe mulih kok raimu glumut. Wah, mungsuh Panakawan niku cilaka, Mbah. Cilaka piye? Kula nyokot Panakawan Petruk, kula cokot nggon gulung glethak. Diantem kalih Panakawan sing matane amba cangkeme ambane ra jamak-jamak. Kuwi anake Semar sing nomor 3. Jenenge Bakpia Bagong. Heeh, Bagong. Terus lah ya wingi terus dikapake, mosok sirah kula dimut. Lep ngono terus didilati niku. Wah. Gila kabeh merinding kula. Ah wong ya cangkeme Bagong gedene ra jamak-jamak. Wis bayangno nek ndasmu kowe kolu apa? Apa kon aku ki ora kolu sak awake. Lah nggih lah iya. Piye? Wah, kawon Mbah kula semanggaken. Mboten gondro sepiro. Kawon kula kalian pun Bagong kalian Petruk malah kewirangan lho. Jan sumping kula ya tretrel. Sandangan kula murat marit nggon sirah niki waune kenceng dadi lobok. Kaya kena idune Bagong kok. Lah nggih, meneng aja melu-melu. Nek ora aku sing maju ora rampung-rampung perkarane. Ayo. Iki Begawan Liceng suwi. Wani medhokke karo aku adiamu dadi kandha parat. Sapa iki? Takon karo aku Pujangga Negara Batasari, Mbak. Asmane sinten, Mbak? Aku Begawan Liceng suwi. Liceng suwi. Ya kowe Petruk ta, Witara irungmu Jawa. Nggih. Ayo bapakmu tak bondo. Nun, bapakmu tak bondo. Iso bondo bapakne iso nglangkahi kuwandane Petruk. Kowe wani aku. Sampeyan ki wis tuwa. Tantem pisan mesti modal. Kiri lusi jalma tan kena kinira. Aja ngempukke watu ngatoske banyu sing dadi nyatane. Maratuamu atuh. Udu. Sapa iki? Iki mungsuh ya dhewe kok maratuamu dengkulmu wae. Kowe iki ora ngerti maratuaku ki ratu e. Bojoku ku Dewi Wrantawati ki putrane Ndara Kresna kok. Maratuamu lah. Sapa e, Truk? Begawan Liceng suwi. Weh, lah ketemu karo Sang Resi Ndulwati. Gong, Wah, antil mudar ora. Ayo, bareng apa kowe li? Ya mundur ora mundur. Iki leganing matimu. Ayo, tak tandangane mundur, Gong. Tandangane, Gong. Hati-hati lho, Truk, ketoke wong iki gembol kasekten kuwi ora wedi ya. Apa-apa. Tiba ning awakku arep kulitku wis nggawa bel. Lho, kulit kok nggawa bel? Ting klindring.
Ora bakal aku kalah karo kowe. Ayo ketokno budimu legane ngati. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong tuwek ngono kok atose ra jamak-jamak. Kowe iki menungso apa? Kowe iki sirahe kedadean saka ora apa-apa. Nek kowe nyepelekke prajurit saka Bathasari Mbak kono sepelekno. Nek aku aja pisan-pisan nyepelekke. Reng, apa? Petruk iming musuh wong tuwek kaya ngene kok. Iki sapa iki? Kakane Petruk. Jenengmu sapa? Nala Gareng. Kowe awakmu ringkih. Sikilmu becik, tanganmu cekot. Mripatmu kira arwani karo aku. Kakangmu sing gagawe, adimu sing gagawe ora menang karo aku kok ming kaya kowe iki anggepmu iki iso ngalahke aku apa piye? Ayo entekno budimu. Ora menang nek karo aku kowe. Ora apa-apa. Ayo. Luweh mudar dhewe ra. Halo. Iki Rondul Pati mau. Ayo, Petruk aja tak sepelekke, Gareng kalah. Oke, ning Bagong ora jare Rondolwati. Aku Bagong. Ayo. Nek sirahe, anta ngapake, anta idoni. Wis ngantem kok didoni. Kene. Mangsa kaya ngewak-ngewak kedenan yo. Bos. Ora apa-apa. Ora menang kowe nek karo aku. Tanganmu tiba ning sirahku kaya dipijeti prawan Sundri. Ora menang karo aku, ora menang. Ya, entekno gamanmu nek nganti iso gawe tatu kulitku aku meguru karo kowe 20 taun. Edian. Ayo, tiban Kiai Senso. Iki malah keri cengele. Rumangsane. Palu ndasmu tibana. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh, alah kentekan gaman aku. Apa-apa, ora apa-apa. Ayo, Rasida wis dibedhek. Ayo. Sok tak gawe liyane. Heeh. Ayo. Areng apa kowe? Ayo, nek pancen kowe didaya balesen legane atiku, jamu dadiku anda kowe. Ayo! Truk! Truk! Lapangan Pancasila, Semarang Kumandangan, atau bangunan. Gong. Kowe iki ngopo kowe? Wah, edan to ora kendane kaya sampeyan iki jane Banyumanik Semarang Sondol Wetan sampe turute ngene Ambarawa. Gong. Matamu kok malik, matamu lho. Durunge matane kok krasa. Waduh, Truk, mati aku aduh. Kena ngopo? Pendritane rusuh. Kaya ning Inang. Barang ora damu dadi kondo bul ngono tiba ning rai alah. Ya ampun, Truk. Kaya ilang ingatanku. Ya ampun tenan arep jajal-jajal lho. Tak jajale kaya ngopo?
Pedro. Nun. Mundur karo Bagong. Setyaki ndelik wadyabala sing tak ketapke do ndelik kabeh ya kene. Ketiwasan to. Nuwun pangapunten iki janjane geger ora karo-karuan. Geger kena apa? Nalika semanten kula ya maju saora-orane ya ngono niku wong Karang Kedempel ya mbelani kalih bumi wutagete kula. Iya. Bareng dumadaan oke wadyabala sing mulo sing sanipun Prabu Jayalanggara saking negari Batasari bak perang rae Bathara Setyaki ya perang ya perang. Bareng ngoten sing maju keban wadyabala piyambake kuwatin ketamparsilane. Sakit cepet ngono nduduk mriki pati ora wae subat kene. Wah. Wah. Ora iki. Wah. Mesti ngene iki. Anggere matur karo micek. Pedro. Piye? Ayo. Durung bayar ora sidane. Rong angka. Wah. Pripun? Omong apa kowe? Lho, wis jelas to. Prajurit sing maju niku Dedaya. Sapa prajurite? Wong tuwa. Wong tuwa piye? Wong tuwa maju kaya pendhita tuwa bareng ngoten niku. Niki dibuk kula nggih dibuk. Rupane ngono guys. Wah, ora karo-karoan kahanan. Ora iso ngono. Njile ya kena nimbalekke seminggu. Nah seminggu ora dibalekke ya bareng-bareng karo anake. Ngono niku kabeh iku jerbas iki mau piye ya. Kanjane kene nek mboten ngoten niku yo pripun nek ora ngoten niku. Ha gitu? Ora. Wah, demit. Omong karo turu bola-bali. Bagong, Nun, matura. siap. Oh, ampun diganggu niku. Kesel tenan soalé. Lho, Wis muni to kenal pote. matur karo turu. Nggih. Paramatur Ndara Werkudara. Ya, Sewu lepat nyuwun pangapunten. ya. Nalika semanten prajurit saking negari Batasari maju dipun papaken Raden Setyaki. Ya, Ya Raden Wresniwira. ya. Ya Bima Kunting. Ya Yuyudana. Ya, aku wis ngerti. Nggih. Perang rame jijisis. Prajurit kok nggawa tombak, Ndara Setyaki nggawa gada. Tombak disembah. Terus Ndara Setyaki ngepruki gada teng sirahe prajurit. Dis. Prajurit jengklit kendang ka prajurit. Ya, Sing kedua, ya. prajurit maju mulai. Sing maju kula kalih Petro. Wah, apa ya? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit Bar kuwi. bar kuwi wonten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot Kula mati. mboten cah digdaya. Mengkeri teng guru. Terus Buta kula mondhase. Ampun gumujeng. kowe ngemut ndase buta. Nggih. Buta girap-girap mundur. Nah, sing terakhir maju pendhita tuwa. Wes ora karu-karuan pendhitane ketoke ringki cilik niku lho, Den. Nek gelem macus ngono tengah niku panas kabeh. Awake sapa? Awak kula ora wae Petro. Panas kabeh, ndrodhok srirane. Nek mboten sampean sing majeng mboten rampung-rampung perkarane. Kula sumanggaken dhateng Ndara Werkudara. Wah, kaya ngopo menungsane? Wedhus. Nganti meng mlayu kok nyampar sirah. Pedro. Pedro, Wonten dawuh, Den. mau piye kahanane kok sak penake dhewe. Matur karo turu. Sabenake dhewe. Pedro. Terus piye? Matur Ndara Werkudara. Majeng pendhita tuwa Digdaya Sekti Tamta Nirbaya Wikala. Wah, edan.
Munggo gawa plinteng tak plinteng jase. Bulduwer to. Penyakit to. Lah kok gajul aku. Iya. Sapa nandur ngunduh le pokoke. Raden Werkudara. Yo. Kowe sapa? Begawan liceng suwe. Ayo, kowe gelem mundur apa ora masrahke Semar kelakon mati dening aku. Wah, Pendhita Edan.